Kagasing piasta Yoyo garuk moroto pangabektimu sedak tompo ora lewat pangestunipun Rama Maradhyang dilampahaken kacabung tangan kula kakawin kula pundi ing mustaka didados jimat paripit pangestunipun paduka Kanjeng Rama Dewaji Kakang Patih Tuhayata kula nokno wonten timbalan ingkang adhawuh duh Kanjeng Sinuwun adimbali dhumateng iswaning abdi ing kepatihan mara Kakang Patih lungguh kang prayoga kaya jeneng sira bakal bisa midhanget pangandikaning sun marang atmajaning sun sira Marata kawula nokno nuwun inggih Marata wonten dawuh Kanjeng Rama Prabu marmanipun Rama dina iki nganakake pasewakan ora ana kendhak penggalih muka jaba lelakon kepungkur duk nalika jaman Kartopyoga maling dusta marang Mbak Yumu Dewi Rawati satemah pun Rama nganakake sayembara sapa wae kang bisa mbalekake marang Mbak Yumu Rawati lamun to priya bakal tak dawuhke banjur yen wadon bakal tak kadhangake Sinarawati kedadak nalika samono ana kang leboni sayembara ya kuwi sawijining pandhita Soekarbosonya peparep Wasi Jaladara kang saguh bakal ngupadi marang mindraning Mbak Yumu Sinarawati ya mbok menawa pancen wis kinobrat dening kang karya jagat ketitik kasembatan Wasi Jaladara bisa bali kanthi ngaturake Mbak Yumu Sinarawati ger datangira jebul mleset marang panggantaning sun saka panggantaning sun Mbak Yumu tak kekudang muga suka judu sipating Narendra kang sedajar lawan pun Rama sak ora-orane ya satriya kang mumpuni parandene Mbak Ayu ora entuk ratu ora entuk satriya
nanging malah kepala entuk pandhita wae asal saka gunung. Bebasan adoh ratu cedhak ratu kuala anak kudu bocah ayu Irawati. Apa bakal bisa calon garwamu iki mengko kinangkan apa kang dadi panyuwun. Nanging piye wae Deru Marata wis pinasti dadi jodhone Mbak Ayu Irawati tan kena ratu kaya kudu mundur. Putra mantu lawan bocah saka gunung. Inggih Kanjeng Rama. Mbok inggih sampun nggen paduka andestune dhateng lalapan ingkang sampun kepengkah. Saben paduka diwaji kedah elek. Sabdo Brahmana Raja pangandika ratu boten ing wala-wali. Salokaning jagat sampun ngasung palupi judha menika pinanggih tigang perkawis. Siji tiba pati, loro tinening judha, telu tingkang kabechat. Sedaya kala boten saged kagayuh dening sarana. Pramila saking menika Dukrama diaji hembuk bilih sampun kinerba dening Kang Kawasa. Jodhonipun Kakang Mbok Dewi Rawati menika kaliyan Wasi Jala-jala lajeng badhe kados pundi malih Rama Prabu. Iya tau. Iya Gerok Marata. Bener kang dadi aturipun. Nyatane ya wis kebacut pun Rama ya ora bakal dilati dimana. Senadyan kaya mangkono nanging pun Rama isih duwe kekudangan sing kudu bisa diwujudke dening Wasi Jaladara. Dados kersa paduka menika kados pundi Rama Prabu? Dasare apa dipun Rama dadi kekudangan? Dasare panjenengan ingsun katemben bakal duwe gawe mantu sepisan iki. Ajeng menapa ingkang dados kekudanganipun menika Kanjeng Rama? Sepisan temanten kakung kudu bisa wujudake ya kuwi titian Dwi Pangga kang uleseseta. Kapindhone temanten kakung kudu kairing patah sakembaran. Ya kuwi bocah wadon saka gunung kang sulistya warnane. Aduh Rama diwaji. Saking pamanggih kula tangih lamun kalampahan pundhutane Kanjeng Rama Prabu menika. Wis karepen pancen tak jarak. Nadyan to pun Rama wis paring dawuh sabda Brahmana Raja nanging bisa ora bisa kekudangan kudu diwujudake. Amarga yen ora wujud pilih nurungake anggone dawuh tinimbang ora bisa minangkani apa kang dadi pamundhute ingsun. Kawula nyuwun pangapunten sinuwun. Kepareng moing kang batik putu kaya obati sumeladu. Kakang Patih Suhayata kepiye Kakang? Duh sinuwun. Kula rumaos kamundhut ingkang paduka kersaken dhateng kawon temanten kakung menika. Kok semu kados badhe kakalaken dawuhipun temanten. Nuwun sewu sinuwun. Menapa paduka mangke boten badhe ketun wuripun. Lah kok ketun iki sababe apa? Sababe apa? Kawula mireng tembang rawat-rawat jare mbok bakul sinambiwara. Estunipun calon putra mantu paduka menika sanes saklamaking pandhita. Kok Kakang Patih bisa
itu menika namung satunggaling lampah ingkang kedah dipun tindakaken. Wasi Jaladara menika yektosipun panjalmanipun putra paduka piyambak ing Mandura Angger Kakrasana. Wasi Jaladara kuwi anakku Kakrasana. Inggih, sinuwun. Aduh. Wasi Jaladara kuwi anakku Kakrasana. Itu salah. Kakak trisang kapirangu renangkul dinempit kampit dosang ratnaning bawana yogi tukang walang ati yogi tukang nasihyas yogi tukang kudu baring alat-alat jagat Bathara jagat nangis tukara ora nyono ora ngira katawa sisip kang dadi panyawanku lah jebul tinemune Wasi Jaladara ki putraku Dewi Sikakrasana. Kakang Patih ya gene kowe mung meneng bae ora kandha mau-mau ana ngarepe. Sewu lepat nyuwun ya kuntang sumpah duka sinuwun. Kula namung mendel kiwa nyawut dereng napa dawuh timbalan saking paduka. Walah Patih ngerti ya yen kuwi anakku lanang Angger Kakrasana tanpa ingsun njaluk kekudangan mestine wae tetep bakal tak dhawuhke lawan anakku Sirawati. Ila banjur iki kepiaduh Kakang Patih wis kaladuk ingsun paring pangandikan calon temanten kaku kudu bisa nyembadani pamundhut ingsun iki kepriye kamangka sabda Brahmana raja pangandika ratu Tangkena Wulawan elak-elak iki yen nganti anakku Kakrasana ora bisa minangkan danganku kang tangih mokal kalakone kepiye Kakang Patih Tuwayata sareh Gusti nuwun sareh kula aturi nglermaken peninggal paduka sawetawis lakon menika namung gumantung pasti judulipun yen pancen Gusti amestakaken Atmaja paduka menika judulipun ingkang putra Mandura kula kinten awrata kados pundi kewala tetep badhe kalampan pamundhut saking paduka menika pramila sinuwun katuran sedaya menika kalau kathah paseput Gusti kang karya bawana yo bener jeneng sira Kakang Patih Rukmarata napa diwaji Kanjeng Mustrawaca dawuh pangandikan ingsun aja wedi kangelan dina iki uga sira ndak utus ngaturake nawala saka Purnama iki nyang Praja Mandura kunjuk rakamu Kakrasana dateng sendi kok Kanjeng Rama Dwaji keparing putra Yulkangit ngadal kasilan Kakang Patih Tuwayata wonten timbalan kang dawuh sinuwun metu njaba undang wadya kang gantung sebo kiras pantes kontak wadya kanggo nderekke budhaling putraku para tumujuane Mandura
kawula nuwun inggih sendika ngestuaken dawuh paduka sinuwun. Lain ana ta wau sampun paripurna sabda pangandikane Rasanata Mandaraka Prabu Salyapati. Dene rasa kundur Hatulaya tanggap sasmita urung pancet tinggen nderekaké kundur sangkata. Kalamun Cinandra sampeyan memuji syukur wonten panguwasane Hyang Agung.